Atur kasugengan dumateng para Sutetna kakung Sumawana Putri. Sugeng lenggah, sugeng pinanggihan. Kalih kulawarga agung Sandiwara Keprak Wahyu Manunggal. Mijil saking Dukuh Sugihan Desa Mojowetan Kecamatan Banjarjo Kabupaten Blora. Ingkang dipun pangarsani dening Adimas Wahyu Si Ucil. Ing siang puniku kulawarga agung Sandiwara Keprak Wahyu Manunggal pentas wonten ing Desa Ndulukan. Raning Gita Karaya sowan panjenengan sami kinarya hanyotrani anggenipun ngunduh mantu bapa ingkang hamengku gati. Ing sawetawis panjenengan sami sampun pinaringan panglipur wujudipun tari joget gambyung ingkang dipun paragani para seniwati-seniwati kita saking Wahyu Manunggal kanthi mawi iringan gamelan Margolaras ingkang kasepuhi dening Raka Mas Jogemin. Ewa dening pangli ing Waranggana siang punika Ibu Rini Cahyo. Paripurnanipun tari joget gambyung kulawarga agung Sandiwara Keprak Wahyu Manunggal haminangkani pamundutanipun bapak ingkang hamengku gati ing siang punika nyuwun lelampahan Saridin Andum Waris. Saridin Andum Waris kados pundi ing mengki beberipun Saridin Andum Waris ingkang badhepun ayahi sadaya para seniman seniwati kita saking Wahyu Manunggal. Wahyu Manunggal sekali joyo tetap joyo selalu.
Sekar pepunden Sri Kresna.
Bajute ora ono. Kepengin tuku apa wae iso Pak nih. Pancen wis di. Tekan ngono seneng-seneng kepengin ngono wae. Kok. Kamu kepiye meneh? Aku iku ya wis kudu daya. Aku nyelot tak kono nek. Aku yo Padahal kukuno yo bisa kres. aku tuh bisa ngene. Ini kabeh. Semua di kaki. Tepunan. Ning Yo aku biasa ya. iki. Karena kene langsung ya. Ora ambon tembute daya. Ayo ngono. Ayo rene. Ibarat sirah tak nggo sikil tak nggo sirah. Kata ojo nganti anak kuwi. Yo kudu sing sabar. Yo wis sabar. Nanging sabar ayo ono watose to Pak nih. Yo aku ngerti jeneng sabar ono. Nek yo kepiye meneh? Pancen dhisik ku yo sing tak salah iki yo wong tua. Wong aku kanthi temen ku yo kaya wong tua ku yo kaya wong anake. Ya kowe gelem karo aku iki, aku yo rumangsa seneng. Anake wong ora duwe, kowe gelem ngelati karo aku. Yo apa apa. Ya piye to Pak nih wis kewajiban to Pak nih. Lah gimana anakmu wis ngamen tau. Yo durung tak pakani to Pak nih. Lah niku untuk maneh-maneh. Lah sing dipangan iki apa Pak nih wis barang dene ora ono. Lah baru buang mirah-mirah. Kula listen yo Pak nih. Mau kowe aku penggawean yo entuk penggawean. Nasibku karo anakem iki. Iki beda ujiane uripku ambek uripmu. Lelakon kaya ngene iki ayo do dilakoni dhisik. Ya kowe aja nganti sambat, aja nganti getun. Halaran kepiye ae. Wong lanang budidaya tanpa dongane wong wedok kowe ora bakal kelakon. Dhewek ning entuk rejeki utawa entuk kanugrahan. Pancen bener Pak nih. Mula senajan aku kaya ngene, ya mboe momok. Kowe aja mandeg anggonmu njaluk ana ngersaning Gusti. Ora nek mengkone awake dhewe iki njur uripe kaya ngene terus. Ibarat wong urip iki rak kaya dening roda. Uga ning isor, uga ning dhuwur. Lah, lelakon iki mbok menawa wae lelakonku karo lelakonmu lagi wae nang isor. Nang aku dhewe ya gemun karo awakku. Kepiye Pak nek gemuke? Aku iki angger nang kono takon penggawean. Kok jere kandhane ya wis ora butuhke wong. Mlayu mrono meneh. Katone ana wong do mergawe do nggawa pacul do nggawa sorok tak cedhaki jerene ya wis ora butuhke tenaga. Anjen kowe iki nasibem kok pane sing elek. Mongko ndek biyen niku rumangsaku aku iki jerene ya lairku ya dinane apik. Nanging kasunyatane pani banjur marar moron nggone tanggamu ya ora ana sing nyekeki gawean. Lah piye wong jenenge tanggane dhewe ya kaya lingkungane awake dhewe iki malah ya akeh sing padha merantau.
Lah kok arep menantu ning adoh ya ora ndek sangu. Lho. Kowe kalung ae wis tak dol entek. Lah iya sembarang ndek wis mbok doli kabeh Pakne wis ora duwe apa-apa. Kudu nomor, Dut. Kudu nomor duwe ra duwe kudu nomor. Lah nek entuk ya genah. Lah nek ra entuk malah nambahi utangku. Lah iya. Kok terus bojoku tak gasekno. Bojoku digadekno le Pakne. Lah Kang Parmen ngajak tuku nomor iki tak malah. Apa iki mau duwe muntah mbok tombok nomor no Pakne? Ora mbokne. Sumpah kuwi lho gak tenang. Aku wis tak loloni aku kudu ngombe banyu putih kuwi aku ora butuh tuku kok. Aku nggone sawah kuwi lho. Sing ketoke nek banyune ora peduli. Alah ndek biyen ngombe banyu ngene ya urip aku ngono tok. Piye Pakne iki? Aku iki jane ameh omong ki ya isin karo kowe jeneng aku wong lanang kok jebule mong kaya ngono. Ning aku iki kepepet mbok ene ngomong. Terus piye Pakne iki Pakne? Aku eling. Tuk rikala semono iki bapak redep sithik yo duwe warisan. Duwe warisan Pakne. Duwe nek omah lan kampung wis dinggone Yu Branjung karo Kang Branjung. Aku ora arep mucik perkara kuwi, jalaran ora dep mung sak ceblokan ning kene aku awor kowe wis dipanganan. Kang. Ning aku eling ning guritane bapak kae ana wit duren loro. Ono wit duren loro Kang. Iya wit duren rong wit. Banjur Ning aku nek mucik perkara iki kira-kira apik ta ora ya Mbok Branjung. ya mesti apik ae Pakne mergane apa? Ning omah iki wis ora ono apa-apa sing dipangan Pakne. Dadi aku kudune nang omahe Kang Branjung ya iki. Iya Pakne, kowe mara nang mek Kang Branjung njaluk. Neng aku gak arep njaluk dhisik. Aku kangkahku wong dulurku ya mung siji. Kono katon wis kepenak uripe. Umpama tega karo aku rak mesti ora tega karo ponakane. Kang. Karo momok. Aku engko karepku arep utang duit dhisik, nek entuk ya utang duit, engko nek aku wis mergawe tak sauri. Kang. Lah kepepete nek mengko ora entuk. Ing bab duren kuwi sing pungkasan. Karepku iki ngono. Mula kowe ning omah engko golek utang yukine dhisik, beras kok segelas, anakmu aja mbok umbar lesu. Aku piye wae iki minangka tanggungan. Aku tak nomahe Kang Branjung, tak nyilih duit Kang Branjung. Nanti ngono sing hati-hati yo Kang yo. Aku ning omah tansah jarak karo Gusti gawe lancar yo Kang. Melu prihatin bapak karo Sinta. Senajan saiki ngene besok sapa ngerti. Uripmu iso mulya. Iso nguli bapak yo. Memang gandhe dhuwit masih di sini. Ora duwe yo Pakne wong kowe iki saben dina ora tau ngekeki. Kok kowe iki takok duwe wae. Karepku nggone tekan dalan aku ketelahi tanggone tuku es-es ngono lho. Lah sing bongko tuku es ki duwe sapa Pakne? Wong duwe kok 1000 ora duwe kok Pakne. Ya wis ngetampete nek aku yo tak golek nek enek kalen-kalen kok aku tanggung banyu kalen lah. Yo Pakne. Kowe iki awak waras. Sing hati-hati yo mbokne. Yo kowe yo sing hati-hati yo Kang yo. Tenan lho anak aja mbok umbar nangis. Ora Kang, aja kuwatir. Wong susu iki ora patek bancar. Engko yo digalekno tajin-tajin ta opo ngono. Yo Kang wis rasa kuwatir kowe. Nang gelis semua yo Kang. Ben nang duwe
nata garwa krisang tenang jaya garwa krisang tenang jaya lale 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 garwa Ayo, Cak. Ayo. Iki katone wis teko Bupati Ayam. Kresna modang ning Sang Prabu Kresna Ganes Bener ya. Iya. Iki tlatah Bupati Ayam. Yo, Bener ta ora? bener. Oh, kabar sing tak tampa sing gawe resaing saka wong-wong kawula Kadipaten Pati iki kalebu saka Bupati Ayam. Bener ora tak silaki. Aku karo bocah-bocahku kabeh sing gawe geger. Sing mandhegani kuwe. Iya, Jenengmu sapa? aku. Heeh. Suro Tegel. Suro Tegel, Surawani. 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 Jenenge kok aneh-aneh. Nek gawe geger kuwi mbok yo aja ana ing Kabupaten Pati. Mergo aku ngundi dawuh pangandikaning Bupati Pati yo mangunono. Nek ing wektu dina iki aku kudu bisa ngendhakake pakartining sing gawe karsan ana ing Kabupaten Pati. Dadi kowe ape ngendhake aku karo kanca-kancaku kabeh. Yo, Yen aku ora gelem tak goleke gawean sing becik, gawe dadi prajurit utawa kaya aku. prajurit. Heeh, Prajurit iku bayarane piro? bayarane 2 juta, Wah. 700. 2 juta biantere pol. Begal e. Begal sedina ae 10 juta re. Kowe sedina kayamu 10 juta. 10 juta. Kuwi nek ora konangan. Lah nek nganti konangan digepuki kuwi piye terus? Konangan sing ngonangi dipateni. Lho, Panek ngono tumindakmu nekat banget Ya ya. apa lah? Kowe mendek apa ora? ora. Kok cantik apa ora? Ora. Nek ora kok cantik, tak peksa kowe tak rake tak suwano ning pati. Pati.
Kabupaten Pati. Mula kang saka kuwi ayo ning dipapan dununge ayo dibujung mengkono nek wis kecekel salah siji ayo disuwana ning Kabupaten Pati. Ngerti